Ya Sri Kandi. Siadi duwe muga sayembara sapa kang bisa mbangun taman Mairakaca sarana cipta bakal mbok suwitani. Upama ta nganti ana sing bisa tegese Wara Sri Kandi bakal dadi bojone. Pangeran, wale-wale menapa wontenipun kula nggadahi tekad wujud sayembara mbangun taman Mairakaca kanthi cipta estanipun Sri Kandi mawi dasar pangeran. Dasar menapa wong ayu? Taman Mairakaca menika sekawit mboten namung endah nglangkungi nanging ugi minangka lambang. Inggih menika perlambang kawibawan saha kasantosaning negari Pancala. Guru, dasar ingkang kalih mila taman kedah dipun bangun sarana cipta awit saking pemanggih kula ingkang saged makarti sarana cipta. Inggih mboten sanes kejawi namung titah ingkang dados tetungguling jagat ingkang menelaken dhateng panembah saha caket kaliyan murbeng dumadi. Karana menawi namung kabangun sarana wadak ing kasat netra menika saklangkung gampil, sinten kemawon ingkang sugih bondo bandu tartamtu saged waton gadah probeya. Manut cariyosipun Taman Mairakaca menika ugi yasanipun Bathara Wisnu. Mila saking manggih kula Taman Mairakaca kados wingi uni badhe wangsul cetha titah ingkang saged dados pundhering kabagyan kadi Bathara Wisnu. Nyang lunging kadung malengkung kawersan. Sri Kandi, luhur temen gegayuanmu Sri Kandi. Babakan sumpah kula badhe suwita dhateng titah ingkang saged mbangun taman sarana cipta. Ya wis saking kapitayan kula, kapitadosan kula piyambak bilih. Manah kula sampun golong raos, kula sampun gilig masrahaken gegayuhan kula dhateng ingkang Maha Kuwaos. Inggih namung titah pinunjul ingkang sembada nindakaken pakaryan bangun sarana cipta. Upami sedaya cabar tanpa karya. Pangeran, guru tetep sumpah kula badhe kula wujude. Sri Kandi trimah pecah obong kados kobaring taman kula, Taman Mairakaca Raden. Iya. Sri Kandi ento pancen mangkono, aku kang bakal mupu sayembaramu. Ngaturaken kenging panuwun, Guru. Mbok wis aja gura-guruan. Nggonmu sinau wis mbiyen. Saiki upama pethuk aku ana ngendi-endi. Wis aja ngarani gura-guru. Cukup kowe bekti wae marang pun Kakang. Ngaturaken panuwun. Sri Kandi, kowe sumingkira lan aja ngetarani lamun to sejatine pun Kakang wis ana kene.
Supali yo kene. Aduh, Koko Prabu. Ngaturi ketewasan. Ketewasan piye? Panengah Pandharaden Janaka dateng Pancala Kakang. Janaka ning Pancala. Inggih Koko Prabu. Ngaliya. Aja diceluk Supala. Aku nganggo caraku. Sritina ning pasewakan busana sutra maneka Oh, Yayi Kumbayana ing Prapta. Iya, Kakang Sucitra ya. Padha becik sapraptani Rodi. Ya, antuk pamujine Kakang Sucitra lakuku manggih Raharja. Patih Sengkuni padha becik inggih. Sang Prabu Sucitra Harja lampah kula. Raden Dursasana kepenak napa? Nggih. Ngestuaken dawuh Paman Prabu. Ameta sangaleman tabik sinabeteng iloduni tumiba ing tawang-tawang. Kakang Sucitra, tekaku mbok menawa karya kagyat ing penggalih lan ganggu kamardikaning rasa. Kaya rembug ingkang wis rinembug lumantar nawala saka negara Ngastina keparing anak Angger Prabu Duryudana. Ingkang nalika iku pos amutosake supaya aku nglebone sayembaring Pancala ya kuwi sayembarane putrimu Sekar Kedaton Pancala Dewi Wara Srikandi. Ora liya ngene. Drona bakal mbangun Taman Marakata sarana cipta. Apa sira saguh Durna? Lah saguh. Najan ana bebasan sagah urung karuan selak mbok menawa bisa ning kuwi dudu tembung kang miring. Kesagu aku wis mantep mergo aku pitaya lamun to aku ingkang bakal bisa mbangun sarana cipta. Nyata laruta sangking yudha sang guru kula. Yen tanmu dosa sang Sri. Wah, jagat mangestungka. Ya yen to pancen ana kesaguamu kang kaya mengkono. Yayi Penemban Durna tak tampa kanthi becik. Tak lilani jeneng sira manjing jroning Taman Mairakaca. Ingkang nyatane nganti titi mangsa iki isih geseng dadi arep. Nah, ngaturake panuwuning tanpa upami Sang Prabu Drupada. Ngati-ati Mbah Durna. Aja semlang aja kuwatir. Aku ki sak nggon-nggon iki nambani wong kok. Apa mbok kira pendhita mbiyen-mbiyen? Aku ki wis mumpuni agal mewah lembat. Sanis kara wis kacakup nek mung bangun sarana cipta wis gawe aku. Ya aja sumbar ndak aber aja. Gedhekke ngarep dhisik. Terus to jumena kula wonten pangandikan dawuh Rama Prabu. Mangsa bodho nggon menata perkara iki. Nistaken dawuh. Sumangga Resi Durna kula dherekaken manjing salebet ing taman. Andi Juni tunggune ana kene. Kono karo udut-udut kono. Muga-muga kasembadan sedyamu ya Kakang Druna.
Mbok menawi keberbeken anggenipun sare nggih anak Prabu. Mboten, Paman. Mboten, Paman. Wah, temtonipun nembe sekeca paduka ngasepaken sarira sawetawis. Sejatosipun waleh-waleh menapa nggih anak Prabu Ndarawati lan putra Prabu Mandura. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Inggih labet anggen kula ganggu dateng Nalendra Ndarawati titis Wisnu lan Nalendra Mandura. Mboten dados menapa. Pakeweting raos kula nggih mangke sinengguh yen to kula menika lajeng badhe damel mesguling manah Ratu Ndarawati namung wontenipun paduka ingkang kula sambati supados nenggani wonten negari Pancaretna menika tanah sawis kejawi namung pekewet raosing manah kula nggih. Perkewet kados pundi Paman? Inggih. Awit sawetawis wanci ingkang sampun kepengker kula nate nampi nawala. Nawala saking ingkang rayi Wara Sembadra. Saking Sembadra. Nggih. Ingkang swaraosipun boten sanes kejawi namung ingkang rayi Ipe anak kula panengah Pandhawa pun Arjuna nggih Permadi supados mupu sayembaranipun Wara Srikandi. Nah, menika ndadosaken ewet pakeweting manah kula kalian paduka nggih anak Prabu Mandura lan anak Prabu Ndarawati. Awit kula ngertos bebrayanipun Janaka kan Wara Sembadra rayi paduka menika nedheng-nedhengipun sih sinihan. Mboten sih sinisian ingkang leres menika sih sinihan. Ing antawisipun jalu lan wanita. Mila kula pekewet menawi lajeng wonten nawala kok Janaka supados nglebeti sayembara mbangun Taman Mairakaca mongko sumpahipun Srikandi sinten ingkang saged mbangun Taman Sarana Cipta kala wau badhe dipun suwitani minangka garwa. Kula nyuwun pangapunten nggih. Perkawis menika ngandhatosaken jibeg bebeking manah kula. Menika paripaksa paduka kalih kula aturi rawuh wonten ing Pancala. Wah, jagat Dewa Bathara nggih, Paman. Malah kula nembe ngertos bilih wong lampan ing kados mekaten. Kresna piye? Nggih, Koko Prabu kula aturi kendel sawetawis. Paman Prabu? Nggih, hados pundi, Ger? Nggih. Menawi pancen menika tetela saking lara ireng nggih saking Wara Sembadra. Ingkang mratelakaken bilih Janaka kedah mlebeti sayembaranipun Srikandi. Kula piyambak sanget nayogyani. Kresna kowe kok nayogyani iki piye? Monggo iki mengko nek Janaka bisa mbangun taman tenan tegese adiku arep diwayuh. Sampun to Koko Prabu. Lampaning titah menika sampun winengku dening kodrating kawasa. Lah iki mengko nek ngatur lakon kaya ngono piye? Lah upami to ngaten wong nyatanipun sing lakoni ya gelem. Malah Sembadra ing kengken Janaka ngoten. Waduh, nggih anak Prabu. Wah, menawi tetela mekaten paduka Sang Harimurti Sri Kresna Sang Hyang Narayana sampun amnyadda mekaten tegesipun. Kula mboten badhe mangu-mangu inggalih, namung sampun kesesa kondur nggih.
saja turu sore kaki nata laksi taning buswa tegese nata lakuning ambegan napas lan nupus jati-jatine Sang Arjuna pus amku daya luweh manunggaling tekad pancering pangesti amung nyawiji mrih puli ing taman Mahirakaca pinandeng jero netra batin pinandeng jero netra batin ingkang ana jero taman isen-isening jagat manunggaling alam sak isine saya konjem pamelenge ingkang rinasa amung kuasane Kang Yasa Bawana satemas mendhe purbaning kodrat jidaring papasten sinartan rosaning paminta dadak sakoling mangke ana daya luweh ingkang mijil saka sarirane tumempuh ing wit-witan miwah kegayon bangkit kaya den sulap ora kaya ingkang mapan ing gegana nalendring cedhi pura Prabu Supala kesalat ing daya pangaribawa gumebrok tibeng kesma wah wah What? Wah. Wah. Warat kan. Apa ya iki mau? Ampek nyang dada kok moro-moro mak bluk. Wah, dadaku tiba tonyolan watu biasa. Mak diek rasane. Wah. Iki sih wengi. Ketoke isih wengi. Mongko supali mau dicepet-cepetke. Peteng gagap kaya ngene to iki. Ha iki Taman Mahirakaca ning geseng dadi areng. Peteng isih kaya ngene ning kae mau kok ya ning cahya pepadang ning kono kok. Saperangan kok ana wit-witan. Bet aku engko ora wurung nek ngene konangan wong cilaka aku.
Wis tak grumut-grumut dhisik. Karo amping-amping ben aja konangan. Bocah turu. Anak ratu. Anak ratu. Ya ini kok do kepati to. Ayo apa ya? Kok turu ning nggon gamelan ki. Oh, tukang mijet. Boleh yo nglilir karo ngomok-ngomok kancane. Oh, kae dioyok-oyok sing cedhak demung kae. Aku krungu kae. Oh, dikandhani klesak-klesi. Leh mundemung mau salah. Iki ndak konangan wong. Pusaka kok. Wah. Lho, lha iki Ratu Mandura iki. Baladewa iki. Oh, ratu kok nglusuh sak nggon-nggon. Ki karipan kok piye? Ki Kresna kok ya ora gelem junjung kakane. Ha niki Nenggala ki jarene ana jero epek-epek iki kok metu iki. Mumpung renek wong roh. Wah, entuk cekelan ampuh aku. Ayo, iki mengko kudu entuk nyawa aku. Wah, aku isih kelingan mabur ning kono tiba mabluk nggaduk watu. Sebabe apa ya ning kono mau? Tak golekane. Sing mupu sayembarane Sri Kandi iki ya akeh. Muga-muga Janaka sing jan mlebu rene iki melu mupu juwaja ndiase. Sapa sing ana kono? Wis kecekel menungsane.
Weh lah kok iso tenan. Mau peteng dedet mung sak perangan wit-witan sing ngadeg lho kok saiki wis dadi endah kaya ngene. Wah. Blai iki Sri Kandi iso dadi duweke Panengah Pandhawa. Tato wong tuamu sing wis reneng. Ing kene marganing patimu. Biar kowe. Kok sesuk-sesuk tiban kaya ngene wae. Wongko iki derajat ngopo. Mesti geger Pancala. Wong ayu Sri Kandi. Dadi bojone Supala. Gong ayo rene to, Gong. Lah mau jare ra entuk mlebu ki yo. Nyatane dinteni ngantek suwi kok ora metu-metu kok. Lah wong karo Ndara Sri Kandi suwi ya men. Ha suwi kok yo nganggo ukuran to. Ngono ke ukurane ya mung pirang hitungan kok. Iki tek suwi men. Lah rono apa piye? Rono apa piye ya kudu rono. Kene nyapa ndika, Gus? Kutalu tira kaya ngeten. Iki gamane lho. Iya iki. Aku tau roh, Gong. Leku Suwita iki ning Mandura wis suwe. Ki apa? Iki Nenggala iki. Wis ora kenek diapusi iki Nenggala. Nenggala ki enek epek-epeke Prabu Baladewa. Ayo, ning iki Nenggala iki. Tapi ya, Dok. Wis. Kowe mbopong Ndara Janaka, aku tak nggawa pusaka. Penak men. Nggo sing abot kowe aku gamane. Gaman ki nek Nenggala ki abot. Ora iso ta. Kok malah padu dhewe iki piye to iki? Ndarane kono kok padu dhewe. Apa anu nek ngene? Ndara Janaka ditaleni nggon gaman kuwi terus dipikul. Wis saya ora teges kowe iki. Wis saya wong loro. Oh. Aku sumurut pribadi. Lakon iki nggih Taman Maera Kaca. Taman Maera Kaca kaya ngene. Oh, iya. Yes mengko tinemu gampang wong Kurawa.
Ger. Begawan Kumbayana inggih Yayi Durna sampun manjing salebeting taman. Engga sakmangke dereng mangsul. Nggih. Lajeng kados pundi keparengipun paman? Nggih. Kula piyambak ugi ngraosaken babagan ingkang kirang prayogi nggih. Oh. Loh. Oh. Oh, Janaka. Dewangkara kingken lir manguswa kang layon den nyelang memanise wadananira layu gumelku cemrah maratani marang sariranipun iki lelakon apa Petro? Ngertos Ndara Janaka seda wonten sakcerakipun wonten senjata nenggala. Lho, senjata nenggala iki. Raja Kumbi. Baladewa kakangku. Kageng aku kowe sing merjaya adikku lanang. Serik atimu Janaka ngleboni sayembara Pancala arep entuk Sri Kandi. Kowe semelang adimu wedok diwayuh. Kowe nganti tega karo adikku aja takon dosamu. Ora to. Iki mau mula bukane piye to, Tru? Piye, Gong? Lah sing nerangke sapa? Lah aku apa kowe? Aku kok nek nerangke kaya wong pidato lho. Nuwun. Ora aku nganggo nuwun-nuwun iki perkara gawat. Aja guyon. Yayi Kresna pun kakang ora merjaya permadi. Nggih mangke rumiyin to, mangke rumiyin. Petruk critakno. Menika mau kula manggi nuwun sewu lho Ndara Janaka niku rak lumebet salebeting Taman Mairakaca. Nggih ta? Jujuk wingking pancen niku mbangun Taman Mairakaca sarana cipta. Sareng kula entosi dangu mboten medal-medal lah kula susul mlebu. Lah jebul wonten nglebet niku nuwun sewu lho. Taman Mairakaca niku pun pulih pun dadi kaya ingkang wingi ngene. Ning kula manggihaken Ndara Janaka seda sakcerakipun kunarpa Ndara Janaka niku wonten senjata nenggala niku. Kula mboten pangling nggih niku nenggala. Kaki aja kumbi. Saeneng-enenge wong Mandura nek perlu karo wong Darawati klumpukne. Lumpuke dadi siji tak bethetane. Arep dibetheti kok. Engko tak kumbahe. Kono sing betheti aku sing ngumbahi. Paman kula nyuwun pangapunten dene wonten ruhara wonten negari Pancala. Lajeng kados pundi menika nggih? Wah, Sri Kandi, Sri Kandi. Kowe nggawa korban sedulur dhewe. Janaka dadi layon kuwi ora ngerti Sri Kandi. Sampun kuwatos Janaka kowe tangi ya. Tujune adimu lanang iso nguripke wong mati. Apa ora iso nguripke wong Mandura tak betheti. Iya ning aku ki ora mateni.
Pun sumpah napa? Sumpah kowe gelem? Dan gadah harta mboten? Ya aja ngono to, Gong. Aku ora mateni. Koko Prabu kala wau wonten pundi? Aku turu, aku keturon. Ratu kok keturon. Apa ratu ki nek lagi teko terus sek ngono. Terus ngowoh ngono kae. Dapur ora. Koko Prabu Sare. Iya. Aku ku ora weruh. Saged ugi nenggala menika medal piyambak saking epek-epek paduka. Mbok menawi saged ugi Koko Prabu Mandura sampun ngirangi ngreh tapa brata miwah prihatos. Mila saged ugi pusaka menika medal piyambak. Wah. Diwangi adine lanang. Ben kakangne ora kenek perkara. Perkudara kuwi aja ngono. Saka pamasing batin pun Kakang Koko Prabu Mandura iki ora merjaya Janaka. Ha, ngono kuwi. Iki titis Bathara Wisnu kowe kudu ngandel. Aku ora mateni, aku gur turu kok. Nek kaya bocah kowe. Koko Prabu menika dipun asta rumiyin. Waduh, lajeng kados pundi? Janaka kowe mau piye? Kula sedakep wonten ing Taman Mairakaca. Nanging sak mangke Taman Mairakaca sampun pulih jati nguni-uni. Aku tetep ora grima yen aku ketiban Tinjabaya ora penak atiku. Arep pusaka nenggala wis bali ana ngepek-epek Baladewa nanging atine Pandhawa nganti besok kowe mesti ngira yen to Baladewa tau mateni Janaka ngono. Kudu digoleki, diupres. Iki mesti ana menungsa jajalanan sing nyolong pusakane Ratu Mandura. Rayoli ganteng. Sopo sing orek-orek jenenge Ratu Mandura? Amuk Suramrata, Dewrata imbang mangsa padha. Isin kantone Ratu Mandura. Aku ora mateni kok. Yarani mateni. Ora mateni. Ya omongi mateni. Kat. Kluruk iki bajiret. Wah, wis esuk iki. Aduh. Piye iki? Aku tak rewangi umpang-amping kaya ngene iki ben aja konangan kok wis meh padang iki. Wah. Kurang ajar aku nek kecekel dadi opo?
Ayoli. Supala. Kowe sing mapan ana taman kene. Aduh Prabu Baladewa, aja caco. Ayo kakek aku. Orang aku jojoh nenggala. Pedhot gulumu. Aduh sinuwun. Kula nyuwun gesang sinuwun. Supala. Iya, kowe Supala. Waduh, inggih kula pun Supala. Kakek ngaku. Orang aku tak pedhot gulung aku nenggala saiki. Inggih. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Pisan malih. Waleh menapa? Rikala tengah dalu kula manjing nginggiling taman Merakaca ing pengangkah badhe nyidra para Srikandhi. Nanging boten weruh sangkaning bilahi, kula kenging daya pangaribawa temah ngebruk wonten ing siti. Kula dereng ngertos menapa sababipun dene kula dawah. Saking bingunging manah kula lajeng mlampah mrika-mriki. Dumadakan kula sumerep Prabu Baladewa nedheng sare. Nanging pusaka nenggala medal saking epek-epekipun tanpa taha-taha. Nenggala kula pendhet. Lajeng kula beta dhateng papan pernahipun anggen kula dawah kala wau. Awit kula jubriya menapa ingkang ngandhalari kula gumebluk wonten ing siti. Sareng cetha pamawas kula jebul Raden Janaka nedheng meleng semedi. Sepinten to kageting manah kula jebul wonten pangaribawa ingkang medal saking sariranipun Raden Janaka. Prabawa kala wau sumarambah saindenging taman. Kula ngantos kami tenggengen ningali taman Merakaca ingkang sekawit geseng nalika menika pulih dados endah. Raos kula kados ngimpi. Dados cetranipun ingkang saged mbangun taman Merakaca sarana cipta menika Raden Janaka. Banjur mbok pateni. Nggih. Awit jubriya manah kula menawi mboten dangu malih Srikandhi tartamtu dados bojonipun Janaka mila pusaka kagunganipun Prabu Baladewa kala wau kula anggen njojoh dadanipun Raden Permati. Ayo rene. Kluyur barang. Rene. Petro, Lun. Werkudara jalene. Mah. Arek aku ke urusan karo wong kuwi gah. Pedro, non. Aku ora prono. Dateng pundi? Ayo jajan. Malah jajan. Drona barang ana kono. Iya kula nggih tata seksi sinuwun. Mumpung Sengkuni mboten enten teng pundi to Sengkuni? Dadi seksi piye? Kula sejatosipun wonten salebeting Taman Merakaca menika kula ugi manekung. Namung nyatanipun kerumiyinan kalian anak kula Janaka. Dados cetha ingkang saged bangun Taman Merakaca menika Janaka sanes kula. Lho, dudu kowe to. Sanes. Loh, adate wong Kurawa mesti ora mbangun ngaku mbangun. Mboten nek saniki kula jujur. Sing tukang bangun niku nggih ben wong Pandhawa, sak mboten-mbotenipun nggih Semar. Sing bangun-bangun niku nggih Semar, Bagong. Aku mbangun tower. Waduh, nggih menawi cethanipun kados mekaten, lajeng Supala.
Aja gawe wirang nang papan kene kowe tak luwari bali nyang Pancala. Wah, ngaturaken panuwun. Sinuwun Pancala kula nyuwun pamit. Mangke badhe kula wartaken dhateng Sata Kurawa menawi kula mboten saged bangun. Oh iya mangsa budana kowe Durna. Thank you.